Ngeten kula terang. Niku kula cerita keramat Imam Ghazali dulu. Saking populernya Imam Ghazali, termasuk Syekh Abdul Qadir Jilani, itu beliau jadi wali. Itu ekor beliau karena dalam suluk itu beliau pakai panduannya Ihya Ulumuddin. Jadi Imam Syekh Abdul Qadir jambak, proses suluknya itu mengikuti proses yang ada di Nabi Ihya. Sehingga Syekh Abdul Qadir sendiri dalam fatwanya bahwa tarekat saya itu Ghazaliyatun. Dalam teori suluk saya, manhaj suluk saya itu Ghazaliyah, ngikuti Imam Sinten. Itu kalau cerita, walhasil ada habib-habib itu yang arif itu mimpi ketemu Rasulullah terus tanya, ya Rasulullah, orang-orang itu begitu mendewa-dewakan Ihya. Lalu menurut engkau itu gimana Ihya? Nabi nyuruh Abu Bakar atau Umar itu disuruh baca. Yang dibaca itu Kitab Qawaidil Aqaid. Ketika dibaca, kata para habaib, saya sering mimpi Nabi, tapi belum pernah melihat Nabi seceria ini, kayak Nabi ceria ketika dibacakan Ihya di depan Nabi. Ini Pulau Wajah, ini kitab Ihya ditunggal tentang alamat ulama akhirat. Ini koloniati saking dalam begini termasuk aneh. Jadi alamat ulama akhirat itu sing gampang guyu. Jadi cerita alamat ulama akhirat tapi alamatnya sing gampang nopo guyu. Dan teman ngertos nak guyu kula duwe sanad. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min halan iku setengah saking alamati ulama il akhirah. Ayakuna ento ana sapa wong khazina niku akeh sisae, mungkasiron tur akeh terpecah. Maksudnya mungkasiron ingkang ringkih, ingkang rasa ringkih. Mutrikon ingkang gampang diluk, somitan tur ingkang meneng. Ya daru ingkang petera apa asarul khosyati apa bekat-bekat khosyah. Khosyah wedi pangeran Allah ati ing atase tingkah wong wa kiswati lan pakaiane wong wa sirati lan prilakune wong wa harokati lan obahe wong wa sukuni lan menenge wong. Wanuti lan omongane wong wa sukuti lan tegese menenge wong. Layang guru ilahi nazirun. Niki kayak garis ini kayak napa jenenge. Garis bawah ini. Ciri utamane wali utawi ulama akhirat niki. Layang guru ilahi nazirun illa wa kana nazaruhu mudzakiran lillah. Ciri utamane wali utawi ulama akhirat ngeten. Layang guru ora ningali ilahi maring wong alim utawa maring wali. Sapa nazirun wong sing ningali. Illa wa kana kecuali ento ana apa nazaruhu apa ningali ning alim. Wong sing alim utawa sing wali kemudak kiron ngelingno lillahi ta'ala maring Allah ta'ala. Wa kanat lan ana apa surat apa prilakune wong utawa gambarane wong dalilan dalil ala amali ing atas sing amale wong. Fal jawatu mongko te barang sing apik iku enu te mripate jawat miratu dadi kaca, dadi kacane, kaca milane jawat. Wala amal akhirati utawa ulama akhirat yurafuna. Iku iso den kenali sapa ulama akhirat biji marum kelan alamat-alamat ulama akhirat. Isaki nanti ing dalam antenge wajilati lan inane merasa hina wa tawadu ilan tawadu. Waktu kilalan teman-teman den ucap napa ngene ma'al basabu abdan ora bakal nganggoni sapa abdan ing kawula lapsatan ing pakaian utawa lupsatan ing pakaian. Asana ingkang luwih bagus min khusyu'in tinimbang khusyuk sakinaten ing dalam ketenangan. Baya mongko tai lupsah utawa lapsah iku lupsatul anbiya iku pakaiane para nabi wa fi masolihin lan alamate wong saleh wa siddiqin lan sing bener ibadah wal ulama ilan ulama. Wa amma tahafutu ana pun utawi serampangan fil kalam ing dalam omongan wa tasadduqu lan jero-jero ana perkara wal istirau lan ngentekno fiddah ing dalam guyu wal khiddati lan kecerdasan maksudnya kenemenen fil harakati dalam obahe wa nukilan pengucapane faqulu dalika mongko wis kabehane mongkon-mongkon kabeh min asaril batori iku setengah sange bekas-bekas keangkuhan wal amni lan bekas sing rasa aman wal ghaflati lan bekase lali atau efek sangka lali an azimi iqabillah saking gedene siksane Allah taala wa tasisi suktihi lan bangete bendune Allah wa wa ta ikilah perilaku iku dabu abna idinya ku wateke wong-wong donya al wafilina kang lali kabeh anillah sang Allah dunal ulama ora kok wong sing ngerti sing ulama iki lan Allah wa hadza utawi iki niki mulai penafsiran ulama wa hadza utawi iki uli anal ulama. Krono saat temen ulama itu salah satu nono telu. Ulama itu jenisnya telu. Kama kola sahel atas suri. Wonten semoco atas suri, wonten semoco atas suri. Tapi nak begini tahdibul asma itu atas suri. Rahimahullah. Ulama itu jenisnya telu. Mbok kowe hitung dhewe mlebu jenis ndi apa ora blas.
Kok hitung-hitung dhewe. Aku lo telu-telune mlebu. Ini buatan sombong tenan. Alimun, sisi ulama sing ngerti bi amrillahi kelawan perintah-perintah Allah, tapi labi ayamillah, ora kok kelawan hari-hari ini pangeran. Jadi kenal hukumnya pangeran, tapi enggak kenal tradisi ini pangeran. Wa era halal haram, tapi ra roh tradisi ini apa? Pangeran. Wa hum mutai jenis iki al muftuna sing tukang fatwa kabeh fil halal wal haram. Wa bedina ngomong halal apa? Haram. Tapi ra roh tradisi ini pangeran. Jadi kenal hukumnya tapi ra kenal napa? Tradisi. Wa hadzal ilmu tapi ikhlas ilmu iku la yurisul khusyah. Iku ramari khusyah. Halal haram iku ramari khusyah. Senengane ngukumi wong. Kategori kedua wa alimun billahi ta'ala la bi amrillah wala bi ayamillah. Ngerti nak pengirane ngono, perintah yo ora roh, tradisine yo ora roh. Wa hum umumul mukminin. Kok kowe kok ngerti pengirane ngono. Tradisine pengirane yo ora roh, detail-detail hukum yo ora roh. Wa hum umumul mukminin. Tapi dungane terus dihancur. Wa alimun nomor 3 wong alim billahi ta'ala kan Allah taala wa bi amrillah lan kan perintah Allah wa bi ayamillah. Di roh hukumnya pangeran, ya roh tradisine pangeran, ya roh hari-harine pangeran. Wa hum utawi iki golongan sing ketiga iku as-siddiqun, ulama sing bener, sing jujur, sing imane bener. Wal khasyatu wal khusyu'u innama taslibu alaihi. Alamate utai sifat wedi wal khusyu'u lan khusyu'u innama taslibu angusne mendominasi, menang mongal maknane mendominasi apa khusyah. Apa meligi apa khusyah. Nah cara iki kuwi maknane meligi, maknane mendominasi apa khusyah ali mengatasi ulama. Wa arada bi ayamillah, maksudnya ayamillah bi anwa ukubati, tegese pira-pira warna-warnane siksane Allah. Al-ghamidati ingkang samar. Wa ni'amila nikmati Allah taala al-batinati ingkang batin Allah dirupane ni'am. Afaduha kang maringna sapa Allah ing ni'am alal quruni ngatasi pira-pira generasi asalifati kang dhisik wallahi qatilan generasi sing somben. Paman mongko te sapane wong ahato ngliputi apa ilmune wong bidzalika kan mengkono-mengkono kabeh. Agama mongko dadi gedhe apa khofu wedine wong. Wa dhahara lan dadi pertela apa khusyuk wong. Wa qala lan dawa sapa Umar radhiyallahu anhu ta'allamul ilma belajar sira al ilma ilmu wa ta'allamun lan belajar sira ilmi krana ilmu as-sakinata ing kaantengan wal waqara lan tegese anteng wal khilmalan gampang nyepuro. Iku maknane arif. Wa tawadhu. Niki kitab teng kula niku. Mulane kula mbek Mustofa jenggot sopan gara-gara niku wonten aturan iki. Wa tawadhu lan sopano sira liman maring wong. Ta'allamuna kang belajar sira kabeh menuju saking man. Wal ya tawaduk lan yo belajar laku maring sopan laku maring sira kabeh sapa man wong ya ta'alamu kang belajar sopan hukum sing sira kabeh. Nek mulang sing sopan mbek sing diulang sing sopan. Wala takunu lan aja ana sira minjaba birati ulama sing ulama sing sombong. Nek ngono fala yukawamu mongko ora dadi ana regane apa ilmukum ilmune sira kabeh bijahlikum kelan bodho sira kabeh. Wa yuqalu lan den ucapno apa ngene ma atawa ora paring sapa Allah abdan ing kawula ilman ilmu illa atadu kecuali paring sapa Allah ing abad mawi sertane ilmu ilman ing rasa arif rasa gampang nyepuro wa tawaddu lan tawaddu wa husna khuluqan lan api budi pekerti warifkan lan sifat halus padahal huwa ilmu nafi wa fil athari ing dalam hadis utawa dawuhe para sahabat riyen man atahu wa ilman man disapane wong atahe kang paring ing man sapa apa ilman ing ilmu wasisan lan zuhud wa tawadduan lan tawaddu wa husna khuluqin lan api budi pekerti bahwa mongko teman iku imamul muttaqina iku imame wong sing takwa kabeh wa fil khabari lan ing dalam hadis niki kula apal mulai alit dan kula lakoni sok ben nganti mati niki hadis termasuk hadis andalan kula niki kula lakoni mulai riyen mulai kula latihan ngalim nganti tuwa nganti sampean mati niki kula lakoni tenan. Dawe Nabi ngeten, inna min khiyari ummati, sak temene iku setengah saking pilihan-pilihane umatku, termasuk umatku sing pilihan iku kauman ngono kaum. Yat hakuna kang guyu sapa kaum jaran kelawan banter. Enak guyu ku banter. Mergo saking min saati rahmatillah, saking yakin rahmate Allah. Wa yakuna lan nangis sapa kaum siron pas tapi pas dhewean aja tetep guyu. Wa yakuna napa? Siron. Kok dhewean san guyu jan. Tapi wayab kuna lan nangis sapa ngakeh siron kelawan napa raha? Sia. Mergo min khaufi adabi krana wedi siksane Allah. Dina kumpul wong gampang guyu, tapi nek dhewean gampang napa? Nangis. Kula alhamdulillah kuat nglakoni. Abdanuhu mutawi badane wong akeh, fisike umati, fisike secara fisik fil ardi ing bumi. Kula cara lahir kancane rugen. Enteng ya, cara lahir napa? Enteng, derajate enteng. Tapi wakulu bu mutawi atine khiyaru umati. Tapi atine fisama ing dalam napa? Langit. Kalau ora tau mikir badi rugi orientasine badi napa? Rugi.
Kalau ora tau ngeluh perkara bojo rugen ngeluh. Jadi beter wa qulubuhum napa bersama. Nah, dene bil ardi. Berarti tanggal dadi wali apa? Mau roh nak pengira roh ngono to. Hukum yo ora roh, tradisine kenapa? Arwahuhum te ruh-ruhe khiyaru umat iku fid dunya ing dalem dunya. Cara lahir nggih ruhe ning dunya, tapi wa ukuluhum te akale khiyaru umat iku fil akhirati ing dalem akhirat. Ya tamassauna padha lumaku sapa umati bisakinati kelawan anteng. Tapi waya taqarrabuna lan padha taqarrub sapa khiyaru umati bil wasilati kelawan amal apik. Maksudnya wasilah sing mriki niku amal apik. Ora nyekeli patok mboten-mboten. Wasilah ning batane ulama manane ngamal napa? Apik. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtahu ilaihil wasilah. Manane bil amali sholeh. Mboten-mboten. Soalnya kalau kuburan niku nyekel patok niku nggih ben eling mati mboten-mboten wasilah. Mboten kaitane wasilah. Pun kula terangno ngene iki terus niki amdan nggih. Kula akhir-akhir ini sering khataman Ihya karena saya memang mulai ngalim lah, mulai saged maca kitab sering belajar Ihya. Iki kula tahadus bin Ahmad. Kula gak ada naskah Ihya niku 4. Sing sitok mun rusak sange sering napa? Tak dina ini. Yang satu itu edisi DKI Darul Kutub Ilmiah. Itu pun saya beli satu lagi kemarin karena saya itu enggak mau resiko salah. Beli yang cetakan Darul Hadis Al-Qahirah. Itu yang 5 jilid. Jadi saya tuh kalau punya kitab induk itu rata-rata sampai 3. Itu memang cara bahasa intelektualis ini banyak komentatornya. Misalnya yang edisi dari Hadis Al-Qahirah itu ada jilid 5 yang dikarang oleh para sadat, para juriyahnya Nabi yang alim-alim kata zaman riyen. Itu zaman riyen kata ulama-ulama riyen, habib-habib zaman era Abdul Alim. Itu nak muji-muji Ihya sampai konten kata-kata walau bu isal amwat la ausau al ahya bima fil ihya. Andaikan orang itu yang mati-mati dibangunkan, itu pasti wasiat mereka satu, supaya orang-orang yang hidup melakukan apa yang ada di napa ihya. Itu sebab itu ngendikan ulama. Ini yang saya cerita yang ulama dari Habaib. Saya sampean tahu kenapa saya mengulang-ulang ngajarkan ihya hikam untuk tasawufnya itu ihya dan itu di situ banyak cerita dan itu ditulis oleh para Habaib yang alim-alim dulu. Pokoknya saya koyiti lagi Habaib yang alim-alim dulu itu pernah ini wa min karomatil Ghazali. Jadi sampean tahu ya nanti bahwa panduan Ihya itu dari Imam Ghazali itu tidak main-main. Ngeten nggih. Jadi Ihya itu saking populernya, beliau itu sekitar lahir tahun 450. Itu wafatnya sekitar 550. 505. Berarti sekitar umurnya itu 50 napa? 5. Jadi Imam Syafi'i umurnya 54. Nah Imam Nawawi 44. Imam Ghazali sekitar pinten 50 gangsal. Ya rata-rata ulama top itu jarang yang umur tua. Umur tua sepanjang sejarah namung Zakaria Al-Ansari ini ngantos 100 tahun. Mana kula setiap saat dia siap mati karena dia. Ya kula nganti sakniki biasa diskusi mati di bojo kula anak kula. Anak kula sing umur 5 tahun biasa ada bakat. Nanti kalau bapak mati gimana? Ya kalau saya sudah mondok mati apa-apa. Ya biasa saja. Jadi bakat mati itu saya biasa saja. Oh iya. Orang kok sampean mati wedine aja. Ngaten kula terang. Niku kula cerita karamatnya Imam Ghazali. Saking populernya Imam Ghazali, termasuk Syekh Abdul Qadir Jilani. Itu beliau jadi wali. Itu ekor beliau karena dalam suluk itu beliau pakai panduannya Ihya Ulumuddin. Jadi Imam Syabdul Qadir Jambak, proses suluknya itu mengikuti proses yang ada di Nabi Ihya. Sehingga Syabdul Qadir sendiri dalam fatwanya bahwa tarekat saya itu Ghazaliyatun. Dalam teori suluk saya, manhaj suluk saya itu Ghazaliyah. Mengikuti Imam Sinten. Itu kalau cerita, walhasil ada habib-habib itu yang arif itu mimpi ketemu Rasulullah terus tanya, ya Rasulullah, orang-orang itu begitu mendewa-dewakan Ihya. Lalu menurut engkau itu gimana Ihya? Nabi nyuruh Abu Bakar atau Umar itu disuruh baca. Yang dibaca itu Kitab Qawaidil Aqaid. Ketika dibaca, kata para habaib, saya sering mimpi Nabi, tapi belum pernah melihat Nabi seceria ini, kayak Nabi ceria ketika dibacakan Ihya di depan beliau.
Sehingga sampai sekarang Sadat Yamani, saya kemarin beli kitab baru sekitar seminggu, beli kitab karangannya Hafizuddin bin Sumit yang sekarang masih hidup, masih sugeng, jadi ulama terkini. Beliau punya karangan Al-Manhaj Sawi, Fitorikoti Sadat Ba'alawi. Itu beliau menfatwakan walam yazali Sadat mulai dulu sampai sekarang, itu fatwanya orang berpegangan apa? Ihya. Jadi artinya saya itu baca naskah itu biasanya per 100 tahun. Jadi saya punya naskah 100 tahun Hijriah pertama, 200 tahun Hijriah. Sampai era sekarang tahun 1434 ya. Jadi saya selalu punya naskah-naskah per 100 tahun. Ya kalau jadi kepentingan niteni pola fatwanya, niteni pola fatwanya. Sekarang ngarani niteni pola apa? Fatwanya. Dan itu penting, kalau antar orang alim itu sensitif betul. Jadi kalau antar generasi itu memang pola fatwanya itu beda. Tapi untuk ihya itu sama. Selalu mereka itu memfatwakan ihya. Bon, ibu kalau cerita sebelumnya keramatnya Imam Ghazali. Terus banyak cerita lagi ketika Imam Ghazali mau wafat, banyak ulama yang mimpi bahwa malam itu Rasulullah wafat. Ulama-ulama yang mimpi Rasulullah wafat itu bangun tidur itu mentakwilkan. Al-yawma matal Ghazali. Berarti hari ini Imam Ghazali napa? Itu saat itu orang ulama banyak memimpikan Rasulullah itu. Nah, kucing mati paling kanjam mimpi kucing mati. Kucing mati apa? Itu enggak tanggung-tanggung. Jadi ditasbihkan sing kabudut sinten Rasulullah. Bon niku kula cerita sekono. Ternyata Imam Ghazali termasuk yang dihikayatkan. Dan ini lakoni nganti mati. Nah, sampeyan kepen para pengiran. Itu yang termasuk dilakukan Imam Ghazali, inna min khiyari ummati kauman yadhaku najahron min sa'ati rahmatil. Termasuk umatku pilihan adalah kaum-kaum atau umat yang gampang senyum, gampang tertawa. Yadhakun itu bukan sekedar senyum. Kalau senyum bahasanya tabassum, ya. Itu jahron. Ini nak guyu banter-banter. Kok rugen nekat-nekat. Tapi kali ini yang anilmin karena tahu ora kok krono lolos ke bojo, ketemu kancane terus guyu. Ini wah pelarian. Mboten guyune krana min saati napa? Saya akhir-akhir ini sering mimpi ketemu para wong soleh-soleh riyen. Kalau wingi Rebo kemarin, ini kalau cerita yang waqiah. Rebo kemarin saya biasanya kalau Rebo ngaji tafsir sama orang-orang sepuh di dalam saya. Itu hampir 90% orang-orang hafid. Ya. Memang saya batasi untuk orang hafid dan tamat aliyah sarang. Itu hanya ya, saya memang ngaji di sana, ngaji pembibitan, tidak ngaji umum. Itu saya cerita. Andai kan tidak ada hadis ini, itu agama itu rusak. Andai kan orang alim itu ngeluh. Dan di depan umum ketok kukar-kukur, uripe ruwet. Tak ada wangi ngamal ngene ora mesti swarga. Ngono tak ada wangi lu ngadu-adu bojoku mbok mangan no. Andai kan orang alim tuh ngeluh terus, agama ini pasti rusak. Agama ini pasti nopo? Rusak. Karena tidak ada yang pede, enggak ada yang endul yakin. Lho kalau nak nuruti nafsu. Mungkin saya pas ngajar di sini kadang anak saya opnam. Mungkin ibu saya opnam. Nah, setiap orang pasti punya masalah keluar. Tapi orang alim itu harus kokoh, harus kuat. Sama tak cerita nih, bojo kula ini kisah nyata. Anak kula lahir pertama teng kontrakan. Iku bojo kula nglarani jam 8 niku kula cek mulang. Nggih mulai isya. Jam 09.00 tak udang novesan, tak tinggal salat mulai. Ya kula ndonga pengen Gusti tak tunggoni sing ngurusi jenengan, tak tunggoni sing ngurusi jenengan. Tangan-tangan di foto. Anak saya yang kedua itu lahirnya pas Rebo, itu pas saya ngajar di sarang. Itu bidan datang setengah dua siang. Terus saya pas mau ngajar di sarang, Gus ini pun buka tiko, jenengan bener. Ya memang nih sarang. Putih Gus. Gue beda antara ilmu kiai sebenarnya. Oh bocor gue rapopo. Terus dari bocor kulo, dia pun ngertane Mbak nggak biasa. Dalam kan biar tahu kalau saya itu orang aneh. Jadi ya tapi orang tetangga saya karena saya terkenal ngalim ya. Ya wong alim bisa gitu saja. Ya maksudnya pasti punya wong alim aneh, tapi oleh ngomong muni napa bisa. Pasti ya aneh nih pasti. Saya ngajar di sarang itu jam 4. Biasanya saya ngajar sampai jam 5 itu jam 4 saya pulang. Mulang kuwit jam 4 saya. Yang penting tugas wong alim mulang tak sampai nol. Jadi tugasnya aku bojo mulai bojo sampai lagi. Nek mau kodo pangeran tak kon ngene aku. Ora tak takok ilmune piye ora tak takok. Bedane tau. Mboten ngentesi kula mboten kesini buka dulu pas ngandel kula. Kula tekon sekitar 5 menit kula wudu. Kodo bedane mboten apa-apa nak lahir tani iki lahir. Wah, wedine pos bedane.
Ya sudah gitu. Ya memang cara berpikir ulama itu beda dengan orang biasa. Nah itu pas saya ngaji itu terinspirasi Nabi Adam. Umpama udah di Nabi, itu paling mau jadi Nabi Adam. Lung, umpama Nabi Adam jadi Nabi gak ngelakoni hadis ini. Karena Nabi itu juga Sayyidul Awwalin wal Akhirin. Nasihatnya Nabi itu berlaku bahkan untuk Nabi sebelum. Itu rusak. Sama tak ceritaan. Nah Nabi Ibrahim itu enak. Nabi Muhammad itu enak. Nak rawang udo ning Bali. Roh maling copet. Nabi Ibrahim cek iso ngelah paling gak butuh. Paling gak Nabi Adam iso ngelah tetep putune. Gak tangisan sih. Oh, nek sing tani larane dadi nabi, kira usah kepen dadi nabi larane gak karuan. Nabi Adam mlaku-mlaku ning Bali ora wong udo, roh copet, roh tukang nguntit. Gak iso ngelak. Nabi Ibrahim cek iso ngai mati kene. Paling ora putu. Wong Temangtang ning jembatan Kandahar roh rugen lamangan utange akeh. Nabi Ibrahim paling gak putuku. Nabi Adam ndak bisa, tetap putu. Artinya kalau beliau pakai sisi ini orang arah iso guyu. Paham ya? Orang arah iso guyu. Tapi Nabi Adam yo pede, nek ana wong istighosan, wong ngaji, wong alim kados kula, mesti putuku. Ya kadang yo ana wong toto wae umat marate lho. Pas ngene ya umat marate, boy. Mesti putus. Sehingga dalam hadis ketika Nabi Mi'raj, ndak ben sampean syukur ora dadi nabi ben syukur dadi nabi ku berat. Pas Nabi Mi'raj itu melihat seseorang kalau beliau melengak an yaminihi, bae delok kanan itu, dia senyum-senyum senang. Nak melengak ngiri nuwani. Nabi Muhammad takok Jibril. Niku sinten Jibril, dia kok nak nganan guyu senenge ra karuan, nak ngiri kok susah. Iku Abu Ka Adam bapak Mas. Dia nak delok nganan roh anak putune sing ahli jannah iki. Dia nak delok ngiri anak putune sing ahli neraka. Nah. Jadi Nabi Adam tidak bisa mengelak. Nak melaku ning Bali ra wong utuh mesti putune. Roh ning LP ya mesti putune. Mesti tangis. Tapi dia punya etika sebagai nabi. Dia di depan umum harus menunjukkan bahwa dia lebih nikmati rahmatnya Allah ketimbang sisi-sisi yang kayak begini. Jadi mau sisi-sisi dan anak putus yang ora jelas. Sama Nabi Muhammad juga sama. Andaikan Nabi melihat sisi kegagalan, kalau boleh dibilang kegagalan, sing ora iman sapa? Abu Jahal, Abu Lahab, paman-pamane nah. Sing iman malah wong liya, budak bisa rupane Bilal. Lho mbung kok nganggo metodologi modern. Nabi itu tidak sukses di keluarganya, suksesnya di kaum budak. Terus Nabi ra iso seneng. Tidak bisa. Nabi ketika Bilal iman ge sempurna, ge guyu-guyu semua tenan. Wong-wong sing ra prospek iman ge suwen. Kaya kula ngaten iki, ana rugen seneng ngaji ge sopan. Ora usah ngenteni jutawan ngaji, masuk ngeten-ngeten iki lha doyan lho. Pokoke sing penting karena min saati rahmatil. Ini penting kula aturaken karena kadang kita ini kok bijak tapi terus menunjukkan kearifan, tapi dadekno donya iku macet. Soale bari ngiringi anak, bari ngekeki nafkah anak. Saiki iso nggo sesuk nggo piye, nggo sok ben piye. Ngamal saleh yo ngeluh, sok ben yo ora mesti kusnul khotimah. Kita ini banyak ngeluh, itu tidak benar cara Nabi. Umat pilihan adalah sing yathaku najahron min saati napa rahmat. Lha niki hadis, siapa yang nentang saya ketok tangan. Orang-orang itu hanya pakai teori subjektif, ngetokno nangis, pengarep wong itu tidak ada cara Nabi. Mulai dulu para nabi nak ngajar itu pede. Pede bukan apa-apa, min saati rahmatillah, bukan dia khadun nafsin. Saya ini pede bukan karena saya pede ahli jannah enggak. Karena saya yakin min saati roh. Sampai saiki kula nak duka ngoten. Gusti kula mlebu swarga ya ora mesti. Tapi nek padha-padha kula yakin ra mlebu swarga, kula ya ora yakin ra mesti mlebu neraka sami mawon Gusti. Jadi kita ini kan tidak fair. Kamu tawadhu alasannya tidak yakin ahli jannah. Kalau kamu tidak yakin ahli jannah, kenapa Anda yakin ahli nar? Kok pinter kowe golek gonem dhewe. Loh iya, mestinya kalau sampean adil, kalau kamu tidak yakin ahli surga karena tidak bisa ngatur pengiran, yo kowe aja yakin dadi ahli neraka, iku adil. Ojo boleh wis milih dhewe. Bener pengiran kan blesekno. Celek saya kira tau iso kusnudon kan. Kowe nak ra yakin ahli swarga, ya ora usah yakin ahli neraka. Tak warai carane muamalah be pengiran. Lho boten tenan. Tak ngawur-ngawur kula sinaone luwe akeh. Aman pe akeh bicara, maca wae bingung. Mboten iki tenan. Jadi jangan kira guyune wong alim guyu ngawur. Itu untuk menunjukkan saat napa.
Lho kula umpama dikandani malaikat Israel, hak wis esuk mati. Kula ngaji tetep guyon. Lho umpama malaikat Israel ngandani, hak wis esuk mati. Ya kira-kira jam 5-an aku tetep ngaji guyon. Ora Israel kok mati kok ora guyon. Sangkemu pangerane padha, sampeyan yo tetep pangeranku Arhamur Rahimin, saiki pangeranku ya Arhamur. Sing beda ku aku ning donya sampeyan ning akhirat pangerane padha, sifate yo padha. Apa yang aneh? Apa yang perlu saya janggali? Ya saya pasti begitu ya santai. Soalnya malaikat Israel ngintimidasi, tapi kira mesti mlebu swarga. Ya tapi ra mesti mlebu neraka, itu tak bantah, tak bantah. Iya tetap tak bantah. Nah, dia misalnya coba, tapi aku roh, aku jalan rokok, kira pangeran. Aku sing wajib informasi otentik, nak pangeran sing jauh. Padahal pangeran sing tak roh itu Arhamur Rahimin, Rahman, Rahim. Meraba gue mesti tak bantah. Meraba mungkin tak bantah, mesti tak bantah. Ya tapi malaikat Israel tidak akan begitu dengan saya. Ya karena hubungannya baik-baik saja. Hubungannya apa? Baik. Betul ini penting. Ini kaitan akidah. Jadi jangan kira kita guyu nurah. Mana pangeran ana wong saleh ngrato guyu dinyek terus ngene. Wong delok konser dangdut guyu, ra wong wedok udo guyu, maksiat guyu. Yogya lho bar gempa kenane. Ana konser wong iso hiburan. Kita ini seneng nyebut pangeran tapi gak diharapan. Justru karena kita wong soleh, dari tawaduk sakinah mbam ora ono. Ajarane Nabi wong disebut pangeran kudu rasane seneng. Nggih, rasane napa? Seneng. Tentu dalam ilmu psikologi seneng itu ekspresi dasarnya itu guyu. Yathaku najron min saati napa? Rahmat. Sampeyan yang jenis khusus ndak perlu ikut saya ndak, paling gak dimulai sithik-sithik. Aja nongat nangis ora ono sanate, paham ya? Dimulai dari sekarang, nak nongat nangis ora ono napa? Nak nangis dhewean ae, kok wayabku nasiron men kok ya. Kok dhewean nangis. Kok ngarepe wong akeh nangis kok takwa-takwa dhewe. Oh, ngajine ra khatam.